الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلومه وأفاض علينا من بركاته، آمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. سيصيب بكل مكناني akan menimpa. سيصيب بكل مكناني الذين ing wong akeh ajramu kang podo. Gawe kerusakan sapa alladzina. Sun. Ajramu kang gawe kerusakan sapa alladzina. Ai asyraku tegese ajramu, ai asyraku tegese padha musyrik sapa alladzina. Walid dan rupane Walid bin Mughirah. Au ashabahu utawa pira-pira sahabati Walid. Biqaulihim sebab ucapani alladzina lupani lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya Rasulullah. Lan nu'mina ora bakal iman sapa kita. Lan nu'mina ora bakal iman sapa kita. Hatta nu'ta sehingga den tekaaken den paringi sapa kita. Hatta nu'ta sehingga den paringi sapa kita. Mislama ing sepadane barang utia kang den paringi ing ma sapa Rasulullah pira-pira utusane Allah. Apa sing bakal mikenani apa sagharun asar ay haqaratun tegese kehinaan. Ay haqaratun tegese kehinaan indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah. Ay bil akhirati tegese ing dalem akhirat. Bala hakima mongko ora ono kang mutusi iku maujud fiha ing dalam akhirah. Fala hakima mongko ora ono hakim fiha ing dalam akhirat iku yang fudu terlaksana. Iku yang fudu terlaksana apa hukmuhu hukumi hakim siwahu sa'liyane Gusti Allah. Yang fudu ono dewan tanfir. Tanfir itu ya pelaksana. Dewan syura ono dewan tanfir. Yang fudu kang terlaksana apa hukmuhu hukumi hakim siwahu sa'liyane Allah. Sogharun wa azabun lan siksa syadidun kang abot. Bima sebab barang kanu kang ono sapa
bima sebab barang kanu kang ono sopo alladzina iku yamkuruna gawe makar gawe kejahatan sopo alladzina ay bisababi makrihim tegese kelawan sebab makari alladzina biqaulihim kelawan ucapane alladzina dalika rupane mungkono-mungkono qaulihim ay lan nu'mina hatta nu'ta mislama utiya rasulullah biqaulihim kelawan ucapane alladzina dalika rupane mungkono-mungkono qaulihim ay lan nu'mina wa hasadihim lan drengkine alladzina lin nabiyyi maring kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa takdzibihim lan gorohakeni alladzina wa takdzibihim lan mendustakan alladzina lahu maring nabi paman mongko utawi sabane wong iku yurid ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah ayah diahu ing arep yen to nuduhaken sapa Allah hu ing man ayur sidahu tegese nuduhaken sapa Allahu ing man lidinihi maring agamane Gusti Allah yasrah mongko njembaraken sapa Allah melapangkan sapa Allah yasrah mongko njembaraken sapa Allah sadrahu ing atine man atine lapang terbuka untuk menerima nasihat pitutur dawuh-dawuhe rasul dawuhe kanjeng nabi yasrah sadrahu lil islami maring agama Islam ay li qabulil islami tegese maring nerima agama Islam suwali ewaman utawi sapane wong iku yurid ngersakaken sapa Allah ayyudillah ing arep yen to nyasaraken sapa Allahu ing man ayyatrukahu tegese yen to ninggal sapa Allahu ing man kafiron ing wong kang kafir yaj'al mongko ndadekaken sapa Allah sadrahu ing atine man ay qalbahu tegese atine man dayyiqan ingkang sempit hatinya tidak lapang jadi lapang kewalian daripada yasrah iku yadhiqu sempit yasrah lapang jembar dayyiqun sempit qadhiqiz zujji kaya dene apa az-zujji ku gak ngerti aku fil lamhi ing dalem panah qara'a maus fil lamhi ing dalem panah qara'a maus hu ing dayyiqan sapa ibnu kathir sakinatal ya'i ingkang sukun ya'i bayqan wal baquna lan maca sapa imam qiraat singkeri musyaddatatal ya'i ingkang den tasdid ya'i bayqan jadi ana bayqan ana bayqan musyaddatatal ya'i ingkang den tasdid ya'i maksuratan kang den waca kasrah dayyiqan harajan tur kangelan dayyiqan harajan lan kangelan qara'a maus sapa Nafi'un Imam Nafi' wa Abu Bakrin an Asim bi kasril la'i kelawan kasrah ra aisyadidab bayqi tegese banget sempite banget rupeke aisyadidab bayqi tegese banget sempite wal baquna lan maca sapa Imam Qiraat Singkari bi fathiha kelawan fathai ra harajan ana sing harijan ana sing haraja ay mislal mawadi'i tegese ingkang madani pira-pira tempat panggonan ay mislal mawadi'i tegese ingkang madani pira-pira panggonan
al-kathiratil asjari kang akeh bit-bitane banyak tegese rimbun tumbuh-tumbuhani al-mustabikati kang rimbun al-mustabikati kang rimbun rimbun niku ya apa ketel banget numpuk-numpuk bit-bitane gembel allati la pariqa kang ora ana dalan iku maujud fiha ing dalem al-mawadhi' saking apa saking rimbune akhire gak ana dalan sing gawe dilewati allati la pariqa kang ora ana dalan iku maujud fiha ing dalem mawadhi' fala yasilu mongko ora tumeka murka saking rimbune gak iso tumeka gak iso tembus wala yasilu mongko ora tumeka ilaiha maring al-mawadhi' sapa ra'iyatun wong kang angon sapa ra'iyatun wong kang angon wala wahsyiyatun lan ora hayawan kang kesit wala wahsyiyatun lan ora binatang buas saking sempite dodone ka'annama yas'adu kaya oleh munggah ka'annama yas'adu kaya oleh munggah sapa man munggah bisamai ing dalem langit ai ka'annahu tegese kaya-kaya satemeneman iku yukallafu den perdi-perdi sapa man as'uda ing munggah ka'annahu kaya-kaya satemene wong kaya munggah ondo kan ngos-ngosan sampean kangelan ka'anna merko dodone sempit ka'annahu kaya-kaya satemene man iku yukallafu den perdi-perdi sapa man as'uda ing munggah ilas samai maring langit qara'a maushu ing yas'adu sapa Ibnu Katsir sakinatas sari hale sukun sari yas'adu ka'annama yas'adu bis sama sakinatas sari hale sukun sari wa qara'a lan maushu ing yas'adu sapa Abu Bakrin Abu Bakar an Asimin saking Imam Asim bitasdidis sadi kelawan tasdid sadi kelawan tasdid sadi yas'adu kaya qiraat kita awake dhewe iki yas'adu wabil alif lan kelawan alif wal baqunalan maca sapa Imam Qiran sing liya bitasdidis sadi kelawan tasdidis sad yas'adu jadi mau yas'ad yas'adu wal aini lan ain yas'adu bi ghairi alfin kelawan tanpa alif wa ma'nal ayati utawi manane ayat wa ma'nal ayati utawi manane ayat iku faman mongko utawi sapani wong iku yurid ngersaaken sapa Allahu Gusti Allah ayah diahu ing arep yanto nuduhaken sapa Allahu ing man qawwa mongko nguataken sapa Allah tegese barang siapa yang Allah kehendaki memberikan hidayah padanya maka Allah ciptakan potensi untuk menerima iman untuk melakukan hal-hal yang menambah keimanan jadi ada potensi yang dia miliki untuk menambah meningkatkan keimanannya paman mongko utawi sapani wong iku yurid tegese dia berusaha untuk melakukan hal-hal yang baik sehingga oleh hidayah. Ya, sing mau kan ora kepengin, ya, karena tidak memiliki keinginan untuk baik, ya ora terbuka dalane untuk mendapatkan hidayah.
yakni wong pengen oleh hidayah, dia akan berusaha untuk mendapatkan hidayah, maca zikir, ngaji, akhirnya dalane terbuka. Nah, maca zikir itu merupakan potensi untuk menambah keimanan. Jadi faman mongko utawi sapane wong iku yurid ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ayah diahu ing arep yento nuduhaken sapa Allahu ingman. Qawwa mongko nguwataken sapa Allah fi qalbihi ing dalem atine man. Ma ing barang yad'u kang ngajak kang menarik apa mahu ingman hu ingman ma ing barang yad'u kang ngajak kang narik apa mahu ingman ilal imani maring iman. Kaya apa contoni Allah memberikan potensi untuk melakukan hal-hal yang baik yang mengarah kepada tambahnya iman. Bi'ani at-taqada gambari kelawan nyento meyakini sopoman anna naf'ahu ing satemene kemanfaatane iman iku zaidun bertambah wa khairahulan kebagusan iman iku rajihun unggul ngalahaken kebaikannya mengalahkan kejahatannya. Wa khairahu lan kebagusan iman iku rajihun ngalahaken. Wa ribahahu lan keuntungan iman iku zahirun katon pertelo. Famala mongko condong. Famala mongko condong. Oh iya ya, tibake wong iku ngene. Oh tibake tambah zikir, tambah akeh lungone kok rezekine tambah. Akhire pamala mongko condong apa tabuhu wa takeman ilaihi maring iman akhirnya tambah iman ditambah no maneh kenceng no maneh wiridane wa qawiyat lan kuat apa duhbatuhu kepenginan iman kesenengan iman bi husulihi ing dalam merkoleh iman wa hasolalan hasil fil qalbi ing dalam ati apa isti'adadun persiapan syadidun kang kuat litahsilihi maring ngasilaken iman. Oh ya ah tak tambahi aku saiki tambah poso tambah kencengno dikirane kencengno posone lho mergo wis ketok hasile tibake lho tibake rezekine tambah tibake kok digawe mulang kok enak kaya-kaya oleh maca iku kebuka dalane pikirane. Waman utawi sapane wong iku yurid ngersakaken sapa Allah ayyudillahu ing arep yento nyasaraken sapa Allah ingman. Mergo dia tidak mau buat-buat baik ya wis di julno karo Gusti Allah alqa mongko nibaaken sapa Allah fi qalbihi ing dalem atine man. Nibaaken ma ing barang yusrifuhu kang ngedohaken apa mahu ing iman anil imani saking iman wayad'uhu lan ngajak atau menarik apa mahu ingman ilal kufri maring kufur bi ani taqada gambare kelawan yento nekadaken sapa man annasyarral imani ing satemene elee iman iku zaidun tambah wa dararahu lan bahayane man lan kemlaratane man iku rajihun ngalahaken fa'udzumat mongko agung apa annafratu geting fa'udzumat mongko agung apa annafratu geting anhu saking al iman fa innal kafiro mongko satemene wong kafir iku ida duanya ing dalem nalikane den ajak sapa kafir ilal islami maring agama islam syaqqa mongko abot apa islam syaqqa mongko abot apa al islam alaihi ing atasne kafir jiddan kelawan temenan abot temenan tegese jiddan kelawan temenan
ka'annahu kaya-kaya satemene kafir iku qad kullifa teman-teman dan peksa sapa kafir iku qad kullifa teman-teman dan peksa sapa kafir ayas sa'ada atau ayas ada qad kullifa teman-teman dan peksa sapa kafir ayas ada ing arep yen to munggah sapa kafir munggah ila samai maring langit wala yaqdiru lan ora kuwasa sapa kafir ala dalika ing atase mungkono-mungkono ayas ada ila sama ala dalika ing atase mungkono-mungkono ayas ada ila sama awil mana utawa utawi manane iku ka'anna qalbal kafiri kaya-kaya satemene atine wong kafir iku yas'adu munggah apa qalbul kafir ila samai maring langit takabburon krono takabur takabburon krono gumedhe an qabulil islami saking nrimo agama Islam kadzalika hal kaya mungkono-mungkono kang wedan tutul aimis la ja'alillahi tegese sepadane oleh dadi akan Gusti Allah sadrahum ing dodone ing atine kufar sadrahum ing atine kufar bayiqan ingkang sempit yaj'alun dadi akan sapa Allah Gusti Allah ad-lisain perkara kang kotor ayusallitu ad-lisain perkara kang najis perkara kang kotor ayusallitu tegese nguwasaaken sapa Allah Gusti Allah asyaitana ing syaitan menguasani syaitan menguasani alalladzina ing atase wong akeh alalladzina ing atase wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina ay fi qulubihim tegese ing dalem pira-pira atine alladzina la yu'minun wa hadza utawi ikilah kang den tutur ai kaunul fi'li tegese anane perbuatan iku mutawaqqifan bergantung ai kaunul fi'li tegese anane perbuatan iku mutawaqqifan gumantung ala da'i ing atase perkara kang narik ing atase motivasi perbuatan itu muncul tergantung daripada motivasinya. Nek motivasinya bagus akan lahir perkara sing bagus. Motivasinya berupa amal soleh akan melahirkan perbuatan-perbuatan sing bagus. Nek motivasinya apa? Pengen marek, pengen zikir, pengen ibadah maring Gusti Allah, ya imannya di gampang no karo Gusti Allah. Ai mutawaqqifan tegese gumantung tergantung ala da'i ing atase perkara kang narik ing atase motivasi ana bocah iki senengane metu dolan terus teko pondok mbuh salat ndok njaba iku piye la mbuh salat buka la iku perkara sing menarik perbuatan metu terus mbuh salat buka mbuh ngaji buka akhire itu perkara sing narik maring perkara sing tambah-tambah setane luwih gampang oleh nguasani wong iku merko artine terbuka untuk setan tertutup untuk malaikat. Jadi hati itu isine loro penghuni hati iku mung loro siji setan nomor loro malaikat nek setane mlebu malaikate metu nek perbuatane dosa yang menguasai mendominasi hati nah setane sing masuk rahmati Gusti Allah malaikate metu. Nah, nek perbuatan api mendominasi hati kita, setane mlayu, malaikate sing teko. Ngono iku lho. Jadi penghuni hati itu dua, satu malaikat, satu setan. Nek setan teko, malaikate metu. Nek dosane akeh, malaikate ora gelem moro, ora gelem manggon. Nek perbuatan bagus si akeh setane gak kerasan metu malaikat sing mendominasi sing menguasani minallahi ala da'i alhasili minallahi saking Gusti Allah Ta'ala
siratu rabbika wa hadza iku siratu rabbika wa hadza utawi ikilah perkara iku siratu rabbika dalane pangeran sira aili annal ilma tegese krana satemene ngaweruhi bilalika kelawan mengkono-mengkono hadza iku yuaddi mengantarkan nekaaken apa al ilma bidzalika ilal ilmi maring ngerti bitawahidillahi kelawan nyuwiciaken Gusti Allah mustaqiman halal lurus fakullu fi'lil ibari mongko utawi sekabiane perbuatane pira-pira kaula iku biqadaillahi kelawan qadane Gusti Allah taala wa qadarihi lan qadare Gusti Allah taala qad fassalna teman-teman wis nerangaken wis merinci sapa ingsun qad fassalna teman-teman wis nerangaken kanthi rinci sapa ingsun al ayati ing pira-pira ayat ay qad zakarnaha tegasnya teman-teman wis nutur sapa ingsun ha ing ayah faslan hale pisah-pisah bihaidhu la yakhtalitu kelawan sekilane ora campur apa wahidun ono ayat siji pisah ayat loro pisah telu papat dipisah-pisah faslan-faslan kelawan hale pisah-pisah supaya bihaidhu la yakhtalitu kelawan sekilane ora campur apa wahidun suwiji minha saking ayat ayat satu tidak bercampur bil akhori kelawan ayat sing liya bihaisu la yakhtalitu kelawan sekilani ora campur apa wahidun perkara suwiji minha saking ayat bil akhori kelawan liyane wis nerangaken li qaumin maring kaum yadzakaruna kang tampa pitutur yang mau menerima pelajaran liqaumin maring kaum yadzakaruna kang tampa pitutur sapa kaum Bayanglamuna monggo ngerti sapa kaum anna kullama ing satemene sekabiane barang anna kullama ing satemene sekabiane barang yahdusu kang anyar teko apa ma yang terjadi apa ma minal hawadisi saking pira-pira perkara kang anyar teko iku khairan kana aw syarran khairan padha uga iku bagus kana utawi arep yen to ana apa mayahdutu kana utawi arep yen to ana apa mayahdutu aw syarran utawa ele iku bi qadaillahi kelawan pestene Gusti Allah taala li'annahu krono satemene kelakuan iku layatarojahu ora dadi unggul layatarojahu ora menang sapa ahadun wong suwiji torofayil mumkini ing dalem pucuk lorone perkara kang mungkin torofayil mumkini ing salas ing ing dalam pucuk lorone perkara kang mungkin alal akhari ing atase kang liyane illa limurajihin kejaba krana menangakene Gusti Allah krana oleh menangakene Gusti Allah wa huwa utawi al murajih iku Allahu Gusti Allah taala lahum iku tetep kadwe kaum darussalami utawi darussalam umah keselamatan darussalami utawi umah keselamatan
tegese swarga. Ailil mutadzakirina. Tegese iku tetep kadwe pira-pira wong kang ngalap pitutur. Ailil mutadzakirina tegese iku tetep kadwe pira-pira wong kang ngalap pitutur. Darullahi utawi desane Gusti Allah utawi omahe Gusti Allah. Al-munazzahu kang dendohaken kang den bersihaken anin naqaisi saking pira-pira kekurangan. Anin naqaisi saking pira-pira kekurangan. Wa ya utawi darullah iku al-jannatu swarga. Lahum darus salami inda rabbihim ing dalem ngersane pangerane alladzina atau inda rabbihim ing dalem sandinge pangerane qaumin ai anna hadzal satu menit jannah iku muaddatun den cawisaken den siapaken iku muaddatun den cawisaken indallahi indahu ing dalem sandinge Gusti Allah uma iku wis disiapaken karo Gusti Allah mausufatun kang den sifati uma itu disifati bisyarafi kelawan mulya rumah yang mulia rumah kehormatan ila haitsu la ya'rifu tumuka maring sekirane orang ngerti ila haitsu la ya'rifu tumuka maring sekirane orang ngerti kun haha ing haqiqate jannah kun haha ing haqiqate jannah orang ngerti sapa ghairuhu saliyane Gusti Allah. Hakikate bagaimana swarga iku wallahu alam. Itu yang disebutaken Gusti Allah jannatun tajri min tahtihal anhar. Ada sungai-sungai yang mengalir di bawah rumah-rumah itu ada sungai yang mengalir dan lain sebagainya itu menggambarkan tok begitu indahnya. Tapi yo ora kaya ngono lebih indah lagi. Lah yang lebih indah itu yang lebih ngerti ya Gusti Allah. Bahwa utawi Allah iku waliyuhum dat kang iku waliyuhum dat kang ai mutakabbilun tegese dat kang nanggung lahum maring kaum bijami'i masalihihim kelawan cekabiane pira-pira kemaslahatane kaum bid dini ing dalem agama wa dunya lan ing dalem dunya bima sebab barang kanu kang ana sapa kaumun iku yamaluna padha nglakoni sapa kaum ai bisababi amalihim tegese kelawan sebab pira-pira amali qaumin as-solihati kang saleh wa yauma yansuruhum lan ing dalem dina ning ngumpulaken sapa Allahum ing kaum jami'an halikabe wa yauma yansuruhum lan ing dalem dina ning ngumpulaken sapa Allahum ing kaum jami'an halikabe ay qulna ngucap sapa insun ya ma'syaral jinni he golongane jin wa qara alal maus sapa hafsun imam hafs bil ya'i ay yauma yahsyuru tegese ing dalem dina ning ngumpulaken sapa Allah Gusti Allah al khalqa ing makhluk jami'an halikabe yaqulu dawu sapa Allah hale dawu sapa Allah ya jama'atash syayatini golongan pira-pira syaitan qad istaksartum teman-teman wis ngakeh-ngakehaken sapa sira kabeh qad istaksartum teman-teman wis ngakeh-ngakehaken sira kabeh kamu sudah banyak sekali menyesatkan manusia minal insi saking menungso ay qad aksartum tugasnya teman-teman wis ngakeh-ngakehaken sira kabeh qad aksartum teman-teman wis ngakeh-ngakehaken sira kabeh min ighwail insi saking nyasaraken menungso saking menyesatkan menungso wa qala lan ngucap sapa auliyahum pira-pira kekasihe syayatin minal insi saking menungso ay wa qala tegese lan ngucap sapa alladzina wong akeh apa kang padha taat kang padha nurut sapa alladzina asyayatina ing pira-pira syaitan sapa kekasih syaitan alladzina rupane wong akeh hum kang utawi alladzina iku al-insu menungso menungso sing sesat yang terkena bujukane syaitan rabbana tamta ba'duna bi ba'd
Rabbana duh pangeran kita itam ta'awis ngalap seneng-seneng sapa ba'duna sebagian kita. Istam ta'ang alam seneng-seneng sapa ba'duna sebagian kita biba'dun kelawan sebagian sing liya biba'dun kelawan sebagian sing liya pastim ta'ul insi mongko utawi ngalap seneng-senenge menungso pastim ta'ul insi mongko utawi ngalap seneng-senenge menungso ngalap seneng-seneng bisyayatini kelawan piro-piro syaitan huwayo istimta'ul insi bisyayatin iku anna syayatina satemene piro-piro syaitan iku kanu ono sopo asyayatin iku yadulluna pada nuduhaken sopo asyayatin gesi wong menikmati misalnya perbuatan haram iku memang sedang dirayu diajak-ajak oleh syaitan terus diiming-imingi di tarik-tarik dimotivasi terus karo syaitan kanu ana sapa syayatin ngono iku ya duluna padha nuduhaken menunjukkan sapa syayatin al insa ing menungso ala anwa'is syahawati ing atase pira-pira macem-maceme pira-pira syahwat kelo enak jajal lah siji ae engko lek enak ngeplay. Nah, tambah mana kurang, wow. Tambah mana, tambah mana. Kanu ono sopo syayatin, kanu ono sopo al insa iku yuti una. Waladzatilan piro piro keledatan, wabtayyibatilan piro piro perkara kang bagus. Wayus hiluna, digampang no kalau syaitan, gampang gak tak bayar, wes gratis gratis, wes. Wayus hiluna lan gampang no sopo syaitan tilkal umuro ing mengkono-mengkono piro-piro perkoro alihim ingatasi al-insi wastimta'u syayatini utawi ngalap seneng-senenge piro-piro syaitan bil-insi kelawan menungso huwayo istimta'u syayatin iku annal insa satemene menungso iku kanum setan yo seneng nek sing dijak iku nurut lah iku setane seneng iku jenenge setan menikmati betul atas profesinya mengganggu manungsa annasyaitanu syayatin utawi ngalap seneng-senenge menikmati pira-pira setan bil insi kelawan manungsa huwa yo istimta'u syayatin iku annal insa saat meni menungso iku kanu ono sopo al insa iku yuti ona podo taat sopo al insa asyayatina ing piro piro syaitan seneng nek menungso ne nurut syaitane seneng bima ing dalem barang yakmurunahum kang perintah sopo syayatin hum ing al insa bihi kelawan ma wayang koduna lan podo manut gih syaitan gih kulo tak derek wayang kuduna lan podo nurut tunduk sopo sopo al insu lihukmihim maring hukume syayatin wabalagna ajalana alladhi ajjaltalana qalan naru mathwakum khalidina fiha inna rabbaka hakimun alim wabalagna lan wistumuka sopo kita ajalana ing ajal kita alladhi ajjalta kang wis nentuaken sapa tuan lana maring kita ai adrukna tegese wis nemu na ing kita sa ai adrukna tegese wis nemu sudah datang na ing kita apa waktu mautina waktu ne mati kita alladhi ayyanta alladhi rupane perkara ayyanta kang wis nentuaken tuan hu ing alladhi lana maring kita qala dawu sapa Allah taala annaru mathwakum annaru utawi neraka iku mathwakun nggon bali sira kabeh tempat kembaline sira kabeh iku mathwakum tempat kembaline sira kabeh ay manzilukum tegese omah sira kabeh ya jama'atal jinni e golongan jin wal insilan menungso khalidina hale langgeng kabeh piha ing dalam nar ay pinari tegese ing dalam neraka mundu tub'atsuna awit saking mangsane den bangkitaken sira kabeh dibangkitkan dari
dari kematian mundu tub'atsuna awit saking waktu neden bangkitaken sira kabeh illa masya Allah illa ma kecoba barang sya'a kang ngersakaken ing masapa Allah Gusti Allah min miqdari hasrihim saking kira-kirane ngumpulaken al jinni wal insi min kuburihim saking piro-piro kuburani al insi wal jinni wa min muqliq wa min miqdari muhasabatihim lan saking kira-kira waktu nengisab al insi wal jinni wa min miqdari muhasabatihim lan saking kira-kira ne waktu nengisab al jinni wal insi inna rabbaka satemene pangeran sira iku hakimun dzat kang maha bijaksana alimun dzat kang maha mengetahui bima tegese ing dalam barang yaf'alu kang lakoni sapa Allah ing ma bayani ma min thawabin nyatane ganjaran wa iqabin lan siksa wa sairi wujuhil mujazati lan cekarine pira-pira dalane pira-pira pembalasan amal wa sairi wujuhil mujazati majazati lan cekarine pira-pira dalane pira-pira pembalasan amal wa kadha